Berarti dudu sirahku sing lara nanging atiku disilih
Jaluk apa? Heh? Diwalik. Sama deh Bapak Ibu. Ini diwalik. Kedang dhisik. Jaluk apa? Tak kesora kok malam Saiki rame tapi guyub rukun. Medeni kau. Iku iki. Ya, tentunya masih bersama kami Lesti Bundoyo Putro dalam rangka ulang tahun Amboro baik. Ayo isi jine iki. Amboro video. Yo, HP total iki. Aman. Anjay.
sabar